gorengan ninik karo nunuk kuwi. Delalah ki ninik ro nunuk tiba. Lah kok ninik iki ora apa-apa, nunuke suwek lho, Nduk. Aku kleru nggo napa ta iki? Engko wis dikekrek wong kene. Kan ninik karo nunuk ki lak numpak sepeda motor. Bener. Lah terus kegriul watu tiba. Lah ninik iki gak apa-apa, tapi kok nunuke suwek ngono lho. Mbok aja suwek ngono lho. Lecet kopi ora aja nganti suwek lho. Wong suwek kok sekilan kok piye to? Ngene lho ngene, tangane sekilan. Gak aku, seking. Semene sumpah. Iso ning mbok aja diomongke nek suwek. Lah terus apa? Ya mung lecet rada ombong ngono, aja suwek. Ya dokter ngomong suwek terus dijahit kok. Aja Kang sumpah nggonku marai keri. Lah apa kowe suwek? Kok iso keri iki? Kowe kok tenane mulih wengko. Kok iso wong